Pertama-tama kalian klik like dulu, dilanjutkan klik subscribe dan tombol lonceng agar kalian mengetahui kita punya video baru. Terima kasih. Padha nandir arek iki yo. Wis mau nang kowe. Aja minggir-minggir. Mau ditarono marele. Temen arek iki. Bang meneng-meneng ini iki yo. Kemarin jero. Oh, kakak banget dhewe. Weh. Sopo ono? Ana sopo iki? Lah yo, sopo iki? Ana sopo iki? Mbok ae mangane malah mau iki ning kebo tane ndong. Oh, jangkrik arek iki. Oh, kacau mikir-mikir ah. Cegat ae mari. Si. Mara likut mana yo? Dicegat, dijak mareme dibuli. Oke. Kuat ae kemarin. Mandek lo. Apa iki? Mandek koe maremi. Iku. Aku kenal ta bawakmu. Iki lho. Ndi tenangan Iku, mbek wong kowe. Lah iya wis. Langsung yo ojo susui. Sowen kura-kura yo wis. Bulus kena bulus. Aku wis. Masih tepung codot gak apa-apa. Aku wis kono wis sareng. Wis. Kon. Pira kon? Gak iso ngitung aku. Ojo ngitung. Lho. Oh, nakal ta. Oh, lah om terakhir tinggal. Apa Terakhir tumu apa? Iya terakhir kan iki. Wis. Ayo, matang nih. Ayo. Iso. Sik. Lho. kesusuan iki. Wah, gak tahu sekolah rek iki. iya undang kon yo Ayo kalem bos. undang ya Sira. Ini. oke yang tak Si. Oh, Bah. aduh, bisa. Bro. goblok iki Kosong itu mau yuk. Sira. Si ancur. kok mikir iki Piro iki? Ayo, rek, suwi rek. Iki piye yo? Lho, ayo sebentar mari dorong Bisa dibuka usaha. aku iki kartu pitu le Apa muter ini? mbok 8 iki malan Apa yang aku ora dikon kira. Weh, kon tak dikon kok. Burung. mari aku tahu Iya, kau ada mereka saya enggak iya kalah. Si. sing iki Langsung latihan dulu. Apa ini? so wani Wes aku, kon wes. Dorong. Saya dorong aku dorong. Kan mesti goblok dorong. iki sing ngocot Ya. Bulu. oke kamu dipilih Pilih-pilih tomu. yo kan Hei. ati apa Cek, bro. Tuh, 7 ekor wah, ini korek. Ayo, aku tenang. menang oleh ono Mario, sama Mario. aku pamit nguyus aku Suwi lho. oh kagak balik aku Enggak balik, On. balik gak Yo, kena. gak balik Wingi mana no? Buruk ngene. Gancu. Mana dhewe kon piro? Iki sak menyo. Golek sing apik Arto. Oke wis. Golek sing apik wis. Oke. Oh 30. Oke lah. Oke wis. Golek 30 bagian. Undangan. Arek selak anu. Kon ku piro? Wis ngono wis. Ya apa itu? Masih gak 30 ditawur ngene lho. Ya wis. Pokoke dhuwure 29. Ya, ya. Iki piro iki? Ya mbuh kuwi 29 ya. Ngitung. Ya wis 30 pas. Iya siap. Kon ojo ke. apa iki Gak. Kena samplu ya. Kena sampluk ta mari. sapa sing nyampluk Iki. Aku wis. Aku wis. Kabeh. Ono, Son. sing aku Ayo. Ayo agan di sini. sapa bandari ngotokno Aku. sip bandari Oke. Ayo 29 aku. Aku 29. 29. Kon kon. 30 ya. adekku Piro? 35 Wah. aku lho Goblok iki. gak ada kali Iya. Saiki Gorong.
Ayo. Dorong. Kona kali kok. Main uju to. Main pisan kas. Main laran iki wis. Pisan kas. Laran iki. Ana. Piro iki? Telu. Aku lu akeh sik Yo. Kalau nakali, kalau mau lesik. Wes yo. Yo. Kon iki goblok. Kon iki bandar. Ayo. Kalau gak ya ta wes. Wes kon. Ayo wis. Ayo, piro kon? Songo. Wah. Bagian. Kali. Kurang. Wedeng. Ada namaku. Alah, dek majak. Kreo niku.